Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa taqabbal minna innaka antas samiul 'alim. Wa 'allimna min ladunka 'ilman nafi'an ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wa anshur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, para sepuh bini sepuh, para alim ulama, para kiai, aku sufi fikri, syekhina wa murabbirukhina wa mursyidina Syekh Muhammad Salahuddin bin Abdul Karim ingkang tansah kita tanggo bimbinganipun Mbah Yai Mufti Salam, Mbah Yai Badroni, Mbah Yai Kusairi, Mbah Yai Ali Imron, saha sedanten Mbah Yai ingkang rawuh dalu menika ingkang sanget kawula taklimi, pengurus peta Kabupaten Kediri sedanten kemawon, ugi pengurus kelompok Imam Khususiyah ingkang kawula mulyakaken, saha para rawuh ingkang minulya sepindah. Monggo sareng-sareng manjataken raos syukur pinatur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala bi qaulina Alhamdulillahirabbil alamin. Dene punapa kita sedaya tasih pinakir saged amantal muwajahah dalam perkara yang baik dengan orang-orang yang baik di tempat yang baik. Mugi-mugi anggen kula lan panjenengan ikhtiar menika Allah kersa dadosaken kita sedaya abdun syakurun, hamba ingkang kathah syukuripun sehingga saged langkung sae malih anggenipun kula lan panjenengan dumadi dhateng Allah Subhanahu wa taala. Para rawuh ingkang minulya, kawula sampun dipun dawuhaken dening Pak Malik, janjane ingkang naos ing dalu menika niku Mbah Yai Ajmain. Tapi dilalah Mbah Yai Ajmain wonten uzur sehingga kula dipun utus makini, dipun utus badani iki badal ganti tapi badal ingkang wolat, ora pas saja. Ralat mau dipun dawaken dening MC Ustaz, kula niku sanes Ustaz, kula nggih sami kalih panjenengan, kula sami-sami muridipun Mbah Yai Mursyid. Bedane nek dinten iki kalau menika kula teng ngajeng atau mik dengan tengah depan kula rokokan ngopi-ngopi. Nggih nyawang niku. Kapanane nika Pak Malik rawuh ning griya kula kali Gus Ipul,
Gusipul senes Gusipul PPNU nggih, Gusipulipun Kabupaten Petan. Nah niku kula utus kapureh badani Mbah Yai Ajmain. Nggih kula niku keranten sampun kepageran kalian dawuhipun Mbah Yai Jamal bilih wong sadiliyah kuwi nek dijaluki tulung kudu nggih. Napa? Wong sadiliyah kuwi lek dijaluki tulung kudu nggih. Mbuh iso mbuh ora pokoke nggih dhisik, ngoten. Mbuh iso mbuh ora pokoke kudu nggih dhisik. Niku lek dijaluki napa? Tulung. Luwih lek dikongkon, kok iki kongkon niku. Mari kula boten saged nolak. Dados menawi mengke ingkang kawula aturaken iki sawalah kabeh utawa rada slengean nggih, ampun nyalahke kula jenengan nyalahne sinten? Balik ngoten nggih. Kula niki boten saged ngaos, boten patek boten ngaos saja. Terus napa ingkang kula aturaken jane nggih bingung niku ngajeng niku kudu matur napa ten ngajenge tiyang-tiyang alim ingkang langkung senior, ingkang langkung alim, langkung sae ingkang kula. Namung kula tahadus binikmah kemawon nggih. Kula cerita nikmat ingkang kula lan rencang-rencang kala wingi alami wekdal kaulipun Mbah Yai Jamal. Kaulipun Mbah Yai Jamal niku kan dalu acaranipun. Nah, siang niku injing atau siang niku mesti wonten pertemuan alumni. Nah, jelalah boten disangka-sangka kalih rencang-rencang niku Yai Mursyid niku rawuh tengene acara pertemuan alumni. Pancene Yai niku nggih alumnine Mbah Yai Jamal. Masih mboten patek tutup ngendikane ngoten. Terus rawuh lajeng kersa dawuh-dawuh. Dawuh-dawuhe kuatah men setunggal jam langkung. Nggih. Terus Yai Mursyid niku paling kathah sanget pandangan-pandangan tentang isu-isu ingkang sakmenika kita kita sedaya alami. Termasuk kalau wingi pandanganipun Yai Mursyid tentang dinamika NU. Nah, dinamika NU antara Suriah kalih Tankidiyah. Nah, jelalah pas dinten niku dinten Kamis tanggal 25 Desember pas Yai niku ngendikan pas Mbah Yai Miftahul Ahyar kalian Gus Yahya Stakuf niku pas dikempalaken ten Lirboyo. Nggih, ngoten nggih. Jane nggih sami Mbah Yai sinten niku Mbah Yai Miftahul Ahyar kali Gus Yahya Stakuf niku pertemuannya kan sekitar 2 jam antawis jam 12 ngantos jam kalih. Lah Yai niku dawuh-dawuh antawis jam setunggal ngantos jam kalih. Iku pandangan, tapi boten kula critane iki. Kang NU niku sampun mantun iki pas niku pas asih niku pas asih wonten kolipun niku. Terus malih Yai niku paring pandangan janjane tujuan uripmu iku apa? Janjane tujuan uripmu apa? Lek aku niku maksudnya Yai pun Yai Mursyid. Lek aku tujuan uripku mung bahagia ambek tersenyum. Bahagia dan apa? Tersenyum. Terus malih pandanganipun Yai Mursyid tentang status kita sebagai manusia. Niku lek digambar ngoten kados segitiga. Sing dhuwure bahwa kita itu tidak terlepas dari makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Di kakinya segitiga itu kita sebagai makhluk sosial. Di kaki satunya kita itu ternyata perusak nomor wahid kawipun, pemangsa nomor wahid. Kalau kita diibaratkan mata rantai, kita itu mata rantainya teratas. Dan ini kados ya itu menyikapi napa ingkang
terjadi dengan di Sumatera dan ini Aceh. Terus kita itu tidak terlepas dari tiga hal itu. Kita sebagai makhluk Tuhan, sekaligus kita sebagai makhluk sosial, sekaligus sebagai makhluk perusak. Pandangan itu nih pun Kiai Mursyid kalau ini tahu masalah pesantren, masalah anak. Nah, ini yang tadi kalau diskusi dan kali panjenengan ini kalau mboten ngaos nggih, mungkin menawi ngaos niku buat mungkin lek kula salah niku dolu sesat menyesatkan niku kula wedi. Iki diskusi kemawon mungkin mbok menawi kula salah niku wonten ingkang bener. Niki pandanganipun Nyai nuwun sewu masalah anak, hubungan antara orang tua dan anak. Nek aku, tahu itunya, anak itu bukan aset. Anak itu bukan apa? Aset. Anak itu berarti mantuke berarti mantuk niku makna sing janjane niku berarti anak biologis kita, hasil hubungan suami dan istri. Wonten malih anak niku anak ideologis kados hubungan apa niku kados santri niku berarti kan anake kiai, murid niku anake guru. Aset niku kan berarti napa nggih? Sesuatu yang bisa bermanfaat untuk kita, nggih. Terus nggih, sesuatu yang bisa bermanfaat untuk kita. Panjenengan kagungan sepeda motor, panjenengan kagungan sawah, niku kan berarti asetnya panjenengan, aset kita. Kita bisa memanfaatkan sepeda motor, bisa memanfaatkan sawah atau apapun yang berharga untuk kepentingan kita. Ngoten nggih. Ya pandanganipun Nyai, anak niku bukan aset, termasuk anak lek mungguh etian syariat. Ngasane kula ulangan niku. Maksudnya piye? Maksudnya Yai tahu anak itu bukan aset. Kula niku kan gampang gak pahaman ya. Terus napa ingkang didhawuhaken Yai kula tulis mungkin kula angen-angen oleh kula balik iki gathuke piye gathuke. Gathuk ora gathuk ora. Lah pancene Yai niku Yai mosok tenanan nggih. Terus nek mungguh awake dhewe tiyang syariat sing diarepno saka anak niku napa? Napa? Imbal balik, mbok kuwi rupa donga, mbok kuwi rupa bondo, ngoten nggih. Anak di sekolah dhuwur kok ben ngerti ambek wong tuwa. Nek wong tuane kesusahan ben iso bantu. Nek wong tuane tujuh susah, tujuh butuh apa-apa, duwe aset sing jenenge apa? Tapi Yai mboten ngoten. Kanten Yai niki kan panjenenganipun tingkatane hakikat. Terus kula nang malih. Akhirnya ketemu, ini menggah kula nggih, mengki jenengan sangkal nggih mboten napa-napa. Akhirnya ketemu bahwa awake dhewe niku kalih Yai dipun utus fokus menjalankan kewajiban kita daripada menuntut hak yang baik ini. Maksudnya pripun? Maksudnya ngeten, hubungan orang tua dan anak yang selama ini kita pahami, selama ini kita yakini bahwa ku anak lek saleh iku iso apa ndongakno wong tuwa nggih kan. Hadis Nabi kan amal Bani Adam niku terputus kecuali 3 hal. Salah satu kali waladun sholihun yad'u. Niku dados nek awake dhewe sik ngarep-ngarep imbal balik, berarti ora ana bedane ambek pedagang. Pedagang niku ilang barangnya tapi oleh apa? Duit. Dan niku kan ciri khas yang syariat kok nggih. Ciri khas yang syariat sing golek ijon. Ibadah krana engko oleh opah mlebu surga. Ibadah krana engko didono saking neraka. Lek ya ini mboten ngoten iki.
Ya wis awakmu iku fokus nang ngene kewajibanmu, lek panjenengan dadi wong tuwa ya iku nafkahno sing apik, ramuten sing apik, arahno sing apik, butuh ngaji yo ngajekno, butuh mangan yo kek ana mangan. Wis selesai. Dene kok dadi apa? Duduk urusanmu. Sing penting apa? Sing penting kewajibannya awake dhewe iki sampun terlaksana dengan baik. Sehingga ngeten, akhirnya timbul kesimpulan, apabila nanti anak itu tidak sesuai dengan harapan orang tua, awake dhewe sebagai orang tua itu boten gerundang. Asalkan apa? Asalkan sudah diarahkan dengan semaksimal mungkin. Dawe yayu ini langsung kali nggih. Biasanya dua anak pendidikannya pasaran nang pesantren. Pendidikannya pasaran nang pesantren. Kulo dereng semerep niki sirine pripun tapi mantuke ngoten. Kalau ini ingkang dipun dawaken lek dua anak pondokno kasane. Nggih. Terus ternyata tiang-tiang hakikat niku nggih wonten. Awake dhewe wis sing penting berusaha, sing penting sudah memenuhi kewajiban-kewajiban kita, dene haknya kita niku kesampingkan. Soalnya niku lho menurut kula nggih menggah kula. Awake dhewe terlalu fokus nang hak, lek haknya tidak terpenuhi malah kecewa. Malah kecewa. Dan itu kemudian bisa ditarik garis besar atau sipun kaidah niki, kaidah bahwa kita harus memfokuskan kepada kewajiban kita, mengesampingkan hak kita. Itu saged dipun damel tengene hubungan apa kemawon. Termasuk hubungan suami kali istri, termasuk hubungan guru kali murid, termasuk hubungan apa niku kita dengan masyarakat. Sing penting kewajibannya terpenuhi, hak bakal ikut dengan sendirinya. Kulo ewon dawuhipun Mbah Yai Jamal ngene. Wis to lek duwe anak didikan sing apik, engko dene gedene ora gelem ndongakno awakmu panggah kecipratan. Lho maksudnya didikan sing apik, dene gedene ternyata tidak mau berbakti kepada orang tuanya sudah kecipratan. Ngoten. Dan saat ini nyuwun sewu didik anak niku wangel. Zamane generasi napa niki? Dhuwure Z generasi napa? Alpha. Generasi Alpha makane lek dibone kali bae mursyid. Dan dia anak pondok ngono wis bebas. Sing ngurusi dadi benyai tapi ewos monten kita sebagai orang tua niku kedah nggih paling tidak purun nirakati anak ini. Nah, lek tiyang riyen niku sregep Pak poso-poso kirang-kirangan tiyang sakniki. Terus tiyang riyen niku lek wancine wetone ngoten di pasani anake niku ikhtiar batin nggih. Terus napa niku wayahe wetonan terus dijenang napa? Sengkala jenang abang dikekne tangga-tanggane sedekah diniati gawe anake. Terus ikhtiar dhahire nggih di sekolahno, nggih diulang ngaji, terus diarani sing apik, diwarai tata krama dan lain sebagainya. Nek sakniki kira-kira ya kula mawon posoe paling poso Ramadan tok ora poso sunah liyane. Ya mungkin cara yang lain atau sipun menawi kula panjenengan kagungan wadifah kados mekaten nggih kempalan selapan sepindah iki ngiras-ngiros dipun niati napa nirakati anak wajibane wong tuwa nirakati napa anak terus jamaah di masjid di napa ngiras-ngiros diniati nirakati anak kerja nggih ngoten niat di napa niku ngiras-ngiros nirakati anak. Terus malih kewajiban kula lakukan jenengan sebagai orang tua niki kedah bersikap adil kalih putra putrine kita sedaya. Wonten salah setunggalipun hadis niku saking
Nu'man ibn Bashir. Nu'man iki termasuk sahabat pilihan Kanjeng Nabi. Kathah hadis-hadis penting ingkang dipun riwayataken dening sahabat Nu'man bin Bashir. Salah setunggale inggih menika hadis tentang halal, haram, syubhat nggih yen pun pirsa nggih. Nah, tapi sanes niku ingkang kula aturaken. Ani Nu'man ibn Bashir ibn Sa'din ana abahu atabihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salah setunggalipun jinten Nu'man iki cerita bilih wekdal alit Nu'man bin Bashir niku laire tahun kalih Hijrah. Wekdal alit niki nate dipun jak sowan tengene Kanjeng Nabi kalian abai namipun Bashir bin Sa'ad, termasuk kibarul Ansor, termasuk salah setunggalipun sahabat Ansor sing senior. Ku veteran perang Badar, veteran perang Uhud, juga termasuk salah satu sahabat ingkang baiat Sayyidina Abi Bakrin menjadi khalifah sepeninggal Kanjeng Nabi. Lah Nu'man kecil niki nate dipun ajak sowan kalih Bashir bin Sa'ad abaipun kepanggih kalih Rasulullah. Faqala lajeng Bashir bin Sa'ad abaipun Nu'man iki matur dhateng Kanjeng Nabi, "Inni nahaltu ibni hadza ghulaman kana li." Kanjeng Nabi niki estu kula maringaken dhateng anak kula lanang niki budak kula. Karepe Bashir bin Sa'ad iki nyuwun penyaksian, nyuwun isyhadipun Kanjeng Nabi bilih piyambake niku maringne napa? Budak tengene Nu'man bin Bashir. Lajeng dawuhe Kanjeng Nabi kok mboten kok iya ora mboten. Ganti ditakoki Kanjeng. Kalih Kanjeng Nabi. Sinten niku Bashir bin Sa'ad gantos ditakoki. Faqala akulah waladika nahalta mislah hada. Kang apa kabeh anakmu mbok kei budak kaya dene bocah iki? Jawabane Bashir bin Sa'ad, lah mboten Kanjeng Nabi, namung lare niki. Kanten Nu'man bin Bashir niku sing bareng. Nggih, Nu'man bin Bashir niku sing bareng. Sing dikei sing bareng. Lajeng dawuh Kanjeng Nabi, fa'arjihu jaluken maneh. Lek gak mbokeki kabeh ya lek gak mbokeki kabeh ya ora usah kabeh. Lek mbokeki siji berarti kudu dikeki kabeh. Lek saloke gak dikeki ya ora usah dikeki kabeh. Nah, napa ingkang saged kula lan panjenengan iktibari saking hadis punika bilih kita sebagai orang tua itu harus adil, termasuk dalam hal pemberian. Pemberian kita tengene anak kita, lek siji dikei berarti liyane kudu dikei. Ora bedane umure, ora bedane lanang wedoki. Benten kalih warisan nggih, nek warisan kan li zakari mislu hadzil unsayan, nek wong lanang jatahe loro, lek wong wedok jatahe siji. Tapi lek babagan weh-wehan iki kudu padha. Ora urus sitoke iku umure 15 tahun, sitoke umure 3 tahun kudu padha secara nilai. Misalnya sing umur gangsal 15 tahun iki jenengan sukani HP, berarti sing umur 3 tahun ya dikai HP kira-kira manfaat boten lek umur 3 tahun. Ya berarti napa? Barang sing senilai kalih HP niku. Iku lho dawuh Kanjeng Nabi, sampai Bashir bin Sa'ad ini disuruh untuk meminta kembali budak yang telah diberikan kepada Nu'man. Maka di riwayat lain Kanjeng Nabi dawuh, la tushhidni ala jurin, aku mau mbok kon nyekseni perkara sing gak bener ngene iki. Mungguwe Kanjeng Nabi itu sesuatu yang tidak pas. Padahal wewehan kan gitu kok.
Oh jenenge kayak kan apa? Pada dasarnya niku saya. Tapi karena ada apa niku unsur pilih kasih ini kan Nabi mboten kersa, nek saya ini mboten kersa. Sampai diutus meminta kembali. Nah akhirnya niku kemudian dijadikan dasar fikih kali fuqaha utamanipun Syafi'iyah. Barang lek sampun dikekno niku kan janjane mboten angsal disuwun malih nggih badal qabdi tapi lek wis ditampani lek wis apa ditampani mboten kok lek wis qabil tu mboten lek wis barange ditampani misale HP niki kula sukane jenengan qabil tu niku tak jaluk maneh tasih angsal soalnya dereng napa ditampani nek mengke kan dereng ditampani tapi lek wis ditampani mboten angsal disuwun malih mboten angsal disuwun malih garai apa terus ya? Timbilan. Garai timbilan bukan boran tapi garai apa? Timbilan. Kecuali barang yang sudah diberikan oleh orang tua dan diterima oleh anak iki angsal dijaluk malih. Sek kuat-kualate timbang timbilane. Timbilane apa timbilane. Nggih, lek jenengan paring sepeda motor teng anake. Ya tak buka sepeda motor atas nama Mupeng. Alhamdulillah. Kalau dino jenengan jalukne sepurane sepeda motor tak dol yo, kaya bayar arisan, kaya nyicil. Bapak ra duwe dhuwit, ibuke ora duwe dhuwit, diminta kembali boleh. Apa jenengan badhe timbilan? Mboten. Mboten timbilan. Terus kecuali kalau kalih putrane jenengan iki didol. Nah, jenengan sukani napa jenengan paringi vario jelalah rong dina didol pokoknya satria. Niku jenengan suwun malih pun boten angsal. Karena napa mauhubnya sudah berubah. Barang yang diberikan itu sudah berubah niku angsal ngoten. Selama mauhubnya niku masih tetap niku boten napa-napa. Niku hukum fikih tengene Syafi'iyah. Terus napa ingkang dicontohne kalih Kanjeng Nabi lewat napa peristiwanipun Basyir bin Sa'ad niki termasuk dados kewajibane awake dhewe sebagai orang tua niki harus adil bersikap napa mboten bersikap pilih kasih. Nanten lek sikap pilih kasih niku mengke mesake anake. Mesti ada yang merasa termarginalkan, mesti wonten ingkang napa merasa gak disayang. Dan itu menimbulkan hubungan buruk antara orang tua dan anak, antara sesama anak dan lain sebagainya. Dan itu terus ingkang kula critakne niki napa niku yai niku bukan jadi wong kekot ya. Jadi kita fokus terhadap kewajiban kita daripada sekedar menuntut hak. Terus nyuwun sewu kados panjenengan selapanan, kados panjenengan apa khususnya tengene titik-titik niki menawi saged niatipun niat ngestokno dawuhipun niat golek barokah golek barokah oleh angsal. Tapi kondisi sing penting apa? Nglakoni perintah. Kok barokah melu-melu dhewe. Akhirnya lek niate golek barokah wis khususnya wis rutin lho jelalah. Lah ya tak aku pirang-pirang tahun melu khususnya, melu selapanan, melu kewan panggah utang, panggah melarat ya niku lho. Akhire metune ngoten niku wae. Benten kalih pokoke saku nderek gawe guru, pokoke aku ngestokne gawe guru, nderek perintahipun guru niku aman awake dhewe. Aman. Terus boten wonten kemerungsung niku boten wonten. Niki selaras kalih napa niku dawuhipun lek boten salah tengene kitab Risalah Qusairiyah. Niku wonten dawuh kun talibal istiqomah wa la takun talibal karomah. Awakmu iku posisikno dirimu itu sebagai orang yang menuntut dirimu untuk selalu istiqomah.
Napa kok ngoten krenten istiqomah niki tuntutane pangeran. Nggih to? Dengan sholat itu lho, lapat-lapate teng Al-Qur'an iku wa yuqimus sholat. Pakai redaksi aqoma yuqimu nggih. Itu kan tuntutan mulai dari balik sampai mati. Sholat itu sampai mati nggih. Wonten sing sholate mekur seminggu pisan. Mekur sholat Jumat kan mboten. Niku abot, Pak. Tapi itu merupakan perintah. Nah, sesuatu yang abot menggawe nafsu nggih. Sesuatu yang abot menggawe nafsu itu musuh alamine nafsu. Musuh alamine nafsu kita niku abot. Lah sekirane kok wah enak iki enak. Oh ini hati-hati, kadang terniku wonten selipan-selipan tuntutanipun nafsu. Wala takun talibal karomah. Ojo sok awakmu memposisikan diri untuk menuntut karomah. Karomah niku hak awake dhewe. Berarti lah nuntut karomah kaya nuntut hak kita terhadap Allah iku dadine malih wong syariat maneh. Beramal ketika ada ibadah. Padahal kan kalih pondok, kalih nyai mursyid kita niku dipun utus napa-napa kedah napa lillahi ta'ala. Nggih, terus niku ingkang saged kawula aturaken menawi wonten pertanyaan apa wonten sanggahan kula sumangkaken monggo iki lek ya ini niku biasane kersane nggih niru-niru ya ini nggih niku lek ngaos niku diskusi dua arah kersane mboten mungkin kok berundel dengan sampene napa ingkang menawi mboten cocok kalian napa ingkang kawula aturaken nggih mboten napa-napa dengan sampene kemawon niki sifatnya napa diskusi kan mengke wonten kedah kula ingkang jawab kathah kiai yang mriki menawi apa wonten ingkang saged menampung keluh kesah panjenengan nggih. Monggo menawi wonten kritik, wonten saran, wonten pertanyaan kula sumangkaken. Monggo sampun ngantuk. Oh diakhiri kemauan ya. Oke. Oke, saya pertanyaannya, ini sih kalau tentu. Kalau cerita sedap ya, niko Mbah Yai Jamal, Mbah Yai Jamal kagungan putra gangsal ya, ikan ngandhap piyambak niku putri, dengan cangkreng perak, niku secara ekonomi nyuwun sewu pas niku pas niku nembe nikahan niku dereng nganu ngoten niku dereng mapan. Akhirnya Mbah Yai Jamal inisiatif ditumbasaken ceri. Kebetulan itu ceri niku seharga 30 juta. Nah putra-putra ini pun sekawan ini sing nginggil-nginggil niku nggih
disukani diparingi niku, diparingi tapi boten dipakai ceri wong beli wis apik-apik. Diparingi atau 30 juta senilai apa? Ceri niku. Niku cerita ini. Terus ngeten Pak. Pemberian niku wonten ingkang sifatipun wajib, nggih. Wonten ingkang sifatipun apa? Sunah. Ngoten nggih. Nah, pemberian wajib niku kan termasuk zakat, itu kan wajib nggih. Nafkah niku termasuk wajib. Awake dhewe sebagai suami, sebagai bapak wajib nafkahi istri, wajib nafkahi anak, ngoten nggih. Nah, wonten ingkang sifatnya sunah. Sunah niku berarti nggih hibah. Hibah niku lek awake dhewe teng anak berarti sedekah, lek awake dhewe teng guru berarti napa? Hadiah, ngoten nggih. Lek sing dikekno nang wong sing derajate luwih dhuwur berarti hadiah. Lek dikekno sing ngisor awake dhewe berarti napa namanya? Sedekah. Nyuwun sewu, masalah pemberian ingkang kawula aturaken niku wau niku terpaut hibah, Pak. Senes nafkah. Menawi nafkah niku nggih kedah proporsional. Lek anake butuhe wis SMA iki butuhe laptop ya berarti ditukokno laptop. Apa kudu adike sing TK ditukokno laptop nggih mboten. Ngoten. Terus harus bisa memilah bahwa ini adalah pemberian yang wajib, bahwa ini adalah pemberian sekedar apa? Hadiah. Terus ini memang kebutuhan pokok, kebutuhan primer. Ini kebutuhan sekunder. Dikubiah-kubiah sedang dan yang sewu SMA ke SPPD ini ini 300 masuk ya TK ini kudu 300 buatan ngoten ingkang dimaksud harus adil itu dalam pemberian yang sifatnya hibah. Senes napa? Nafkah. Lek nafkah nggih kedah proporsional. Niku adil. Niku bijaksana. Adil niku lek dawuh Mbah Yai Mustofa ngeten niku adil. Jejeg niku apa? Adil. Lawan rada ngene berarti mboten adil. Utawa ngene ten adil ngene ambruk. Adil niku lawane apa? Dolim. Adil niku lawanipun dolim. Terus ngeten. Lah engkang kala aturaken kala wau nggih awake dhewe kudu adil niku nggih dalam hal sikap, dalam hal apa niku pemberian. Nggih lek awake dhewe adil nanggone nafkah sing nafkah apa niku sing kewajiban-kewajiban sing batin koyoke gampang lek kabeh anak iso dengar. Tapi dalam hal pemberian niku sing ngabot. Lek anake sijine kudu apa diparingi sepeda motor berarti kan liyane kedah apa? Sepeda motor. Lek kula penak ngeten mawon. Iki aku duwe sepeda motor gawe sapa-sapa sing gawe. Nah, mungkin bapak iso tuku telu sitok-sitok pokoke iki lho gawe bareng. Bareng niku malah luwih luwih penak. Cocok nih. Nggih ora kakean kreditan nggih. Niku ngoten nggih terus Pak harus bisa membedakan mana yang nafkah, mana yang hibah. Wonten malih monggo. Apa dipun akhiri kemawon Pak Yai Budi sampun rawuh ingkang bagian donga. Apa nggih? Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'na bi barakatihi wa bina wa husna wa rahmatihi wa anisna bi thariqatihi wa ma'abadihi minal fitan. Rabbi fa'na bi barakatihi wa bina wa husna bi rahmatihi wa anisna bi thariqatihi wa ma'abadihi Rabbi fa'na bi barakatihi wa dinal husna bi hurmatihi wa amitna bi thariqatihi wa mu'afatihi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka ma'alatan Bismillahirrahmanirrahim. Kirana mangmutan wa muwafiq la pandari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makasih. Al-Fatihah.